Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa ma yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Kepada matur dumateng para sesepuh bini sepuh ingkang kula hormati, pimpinan Ranting Muhammadiyah Jatingarang kang kula hormati, dumateng takmir Masjid Asitik ingkang kula hormati ugi, dumateng sedaya jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimatullah ingkang fa insyaallah pikantuk rahmatipun Allah. Semindah semonggo tansah manjagaken puji tuwin syukur dumateng asma dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring dumateng kita masami kanikmatan, karahmatan, kasarasan umur panjang sehingga wonten ing dalu ingkang sae punika kita bayang sami saged makempal manunggal ngrawuhi pengaosan rutin malam Kamis keempat ingkang dipun adani dening pimpinan Ranting Muhammadiyah Jatingarang bekerjasama kalian takmir Masjid Asitik Puthuk ing mriki kanthi wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Amin Allahumma amin. Boten kesupen selawat wa salam mugi katetepno dumateng junjungan kita masami Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sumrambahipun dumateng keluarga, sahabat, tabi'in, tabi'ut tabi'in lan sedaya umatipun ingkang setya tuhu nuhuni punapa dados risalah lan sunah-sunahipun ngantos fi yaumil qiyamah samangke. Bapak Ibu jamaah ingkang kula hormati, sepindah kaula atas nami pimpinan Ranting Muhammadiyah Jatingarang lan ugi makili saking takmir Masjid Asitik Puthuk ing mriki, sepindah ngaturaken sugeng rawuh wonten ing Masjid Asitik punika kanthi kasuwun lenggah kanthi sakeca miturut papan panggenan ingkang sumadyo lan apabila anggenipun sedaya takmir lan ugi saking pimpinan Ranting nampi kerawan panjasami kathah lepat kathah klintu wonten bab-bab ingkang boten meranani ing panglih panjasami saestu nyuwun ageng ing pangapunten. Lan salajengipun bilih pimpinan Ranting Muhammadiyah Jatingarang kados dene wonten ing dalu punika wonten kegiatan program inggih menika pengajian rutin saben malam Kamis keempat lan alhamdulillah wonten ing dalu punika saged kalangsana insyaallah kanthi wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Lan ugi wonten malih kajian rutin wonten ing 7 malam 8 ingkang wonten ing wulan ngajeng alhamdulillah insyaallah badhe kalaksanan wonten ing Masjid Al Inayah Pengpol lan wonten ing kajian punika ugi istimewa insyaallah samangke ngrawuhaken sekretaris pimpinan wilayah Muhammadiyah Jawa Tengah lan fa insyaallah menika ugi termasuk pengajian akbar panuwun dumateng Bapak Ibu jamaah sekalian insyaallah samangke undangan saged dipun susulaken sependah malih menika ugi program rutin saking pimpinan Ranting Muhammadiyah Jatingarang. Lan ugi wonten kegiatan sanesipun inggih menika sedekah rosok ingkang saben akhir bulan saking tim penjemput sedekah rosok keliling dhateng seluruh wilayah Jatingarang dumateng Bapak Ibu ingkang gadhahi bahan utawi barang-barang bekas ingkang tasih wonten nilai jualipun kados dene aluminium, besi, lajeng plastik lan sapunika menika sampun boten kaagem wonten ing dalem
saged dipun paringaken dhateng pimpinan ranting Muhammadiyah Jatingarang samangke dipun mendhet dhateng dalem panjenengan sami, dan fa insyaallah hasil penjualan sedekah rosok dipun ginakaken kagem santunan anak yatim lan ugi menopang dakwah kegiatan dakwah pimpinan ranting Muhammadiyah Jatingarang. Lan ugi wonten program terbaru saking pimpinan ranting Muhammadiyah Jatingarang ingkang berkolaborasi bekerja sama kalian takmir Masjid Asitik ing kutha ing mriki inggih punika produksi telur asin. Nah, telur asin punika kita mencari telur dari berbagai wilayah dari tempat, dan ugi alhamdulillah menika bekerja sama kalian Bapak Wibowo Haji Santoso saking anggota pimpinan daerah Muhammadiyah Sukoharjo. Kita sami alhamdulillah ngantos sak menika sampun bekerja sama beberapa kali kita mengambil telur dari tempat beliau, dan sekali lagi dari penjualan produksi telur asin ini nanti hasilnya 100% kita gunakan untuk pengembangan dan dakwah di wilayah ranting Muhammadiyah Jatingarang, dan juga untuk kebutuhan dan menopang dari untuk kebutuhan masjid wonten ing mriki. Menika beberapa kegiatan dan juga program yang diadakan oleh pimpinan ranting Muhammadiyah Jatingarang, dan tak lupa ada satu kegiatan besar atau program besar yang sampai saat ini masih terus berjalan, yaitu pembangunan MIM Muhammadiyah Watu Kelir yang berada di sebelah utara dari masjid punika. Alhamdulillah menika progresipun sampun semakin dekat dengan penyelesaian, akan tapi nggih tesih jangkanya masih panjang sekali. Menika membangun gedung tingkat 2 untuk MIM Muhammadiyah Watu Kelir, dan semua dapat berjalan, dapat sampai saat ini masih dapat dilaksanakan semua tak lain dan tak bukan dari bantuan infak sedekah dari Bapak Ibu semua yang senantiasa ikhlas lillahi ta'ala membantukan harta bendanya untuk membantu terlaksananya pembangunan MIM Muhammadiyah Watu Kelir ini. Dan tentunya sekali lagi bahwa kami masih terus menerima bantuan-bantuan dari Bapak Ibu semuanya, karena pembangunan ini masih butuh dana yang sangat besar sekali, dan tentunya ini tidak cukup dapat dikerjakan oleh beberapa orang saja, butuh bantuan dari berbagai macam, dan tentunya semua dari warga masyarakat khususnya di wilayah Jatingarang dan juga dimanapun Anda berada, dan tak lupa juga dari alumni MIM Muhammadiyah Watu Kelir. Ini yang dapat kami sampaikan, dan setelah ini nanti dumateng Bapak Ibu ingkang biasanya kalau rumiyin menika wonten program menika pengumpulan infak rutin bulanan, samangke saged menghubungi Mas Rafiq amargi ing dalu punika bendahara ranting boten saged hadir. Pramila dumateng Bapak Ibu ingkang biasa mengumpulkan infak rutin bulanan ingkang biasanipun diwaos paringi kotak infak wonten dalem panjenengan, ing dalu punika saged menghubungi Mas Rafiq wonten ing sangajengipun masjid ing mriki samangke. Sumangga menika ugi matur nuwun saged dumateng Bapak Ibu ingkang sampun melonggaraken harta benda dan juga dukungan dalam bentuk apapun kagem pengembangan dakwah ranting Muhammadiyah Jatingarang. Menika ingkang saged kalu aturaken menika Bapak Ustaz Sumarti sampun rawuh, lan semoga samangke kita sarengan midhanget punapa ingkang dados tausiah saking Bapak Sumarti, kita katosaken kanthi saestu mugi-mugi saged nambahi keilmuan kita sami babagan ilmu agami. Makaten ingkang saged kalu aturaken sedaya lepatnya pangapunten. Nasrul minallah wa fathun qarib wa basyiril mukminin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah.
Atur sambutan saking Ketua Pimpinan Ranting Muhammadiyah yang sampun keaturaken dening panjenenganipun Bapak Wiyanto. Wadiati sore kang mongkotipun non inggih pangumpulan infak rutin bulanan. Monggo ingkang kejiban saged menghubungi Mas Rofik. Para Bapak, para Ibu, jamaah rahimakumullah. Wonten acara ingkang angka sekawan niki pengaosan inti. Wonten ing kalundangan dalu punika ingkang kepareng medhar Sabtu panjenenganipun Bapak Ustadz Haji Sumarji SPDI saking PJM Olu. Awit saking menika wekdal saka panggenan sametahipun kasenengken semoga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Amma ba'd. Ingkang kinurmatan para sesepuh pimpinan ranting Muhammadiyah Jatingaran, dalasan para bapak ibu sedayanipun ingkang sampun kepareng rawuh makempal wonten ing Masjid Puthuk menika, mugi kanthi pepanggihan kita wonten ing dalu menika tansah pikantuk ridho saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Sholawat sinartan salam dumateng Kanjeng Nabi kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dados panutan kita. Mugi-mugi kula lan panjenengan anggenipun sami makempal ngaos sesarengan menika saged minangka kangge wasilah samangke wonten ing zaumul kiamah kula lan panjenengan pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi kanthi ridho Allah Subhanahu wa taala. Sehat nggih Bapak Ibu nggih? Ya, alhamdulillah sehat. Mugi-mugi kanthi nikmat sehat anggen kula lan panjenengan sami mensyukuri wonten ing dalu menika estu-estu saged pikantuk kebermanfaatan nuwuhaken keberkahan dhateng kula lan panjenengan. Lelajenganipun nyuwun pangapunten radi randhat sekedhik kadhawuhan saking ketua ranting supados sareng-sareng saged ngaos wonten ing dalu menika wonten ing masjid ingkang enggal ananging gerakanipun pemberdayaanipun insyaallah menika mangke kados-kados badhe dipun damel kados Masjid Jogokaryan Yogyakarta.
mugi saged dipun ijabahi kalian Allah Subhanahu wa taala. Ingkang kelajenganipun kula matur menika sampun dipun damelaken materi kalian ketua ranting. Pak mangke materinipun perkawis kemuhamadian ngaten. Ngaten nggih Bapak Ibu nggih. Mila mbok bilih mangke benten kados biasanipun ananging mangke saged kangge gambaran dhateng kula lan panjenengan bilih kula lan panjenengan anggenipun sami nindakaken amalan-amalan ingkang soleh menika wonten salebetipun wadah ingkang dipun wastani Muhammadiyah. Menawi protomipun saking ibu-ibu ingkang dipun wastani Aisyah, ananging serumah kalian Muhammadiyah. Menika kangge pangertosan langkung rumiyin mila menawi kula lan panjenengan midhangetaken Muhammadiyah ngaten insyaallah terus sami kemutan wonten pangandikanipun Allah ingkang kaserat wonten ing Al-Qur'an surat Al-Imran nggih ayat pinten ingkang asring dipun sampaikan kalian para ustadz menika. Surat Al-Imran di ayat yang ke-104. Menika sampun boten asing malih. Wal takum minkum ummatu yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Kula lan panjenengan menika dipun paringi pemut kalian Allah Subhanahu wa taala wonten ing ayat menika supados seperangan saking golongan hambanipun Allah Subhanahu wa taala menika sami purun, sami kersa, sami gumbrega, do gelem tangi, do gelem tumandang kanthi ati sing ikhlas. Menapa Bapak Ibu? Amar ma'ruf nahi mungkar. Menika ingkang dipun wastani akte lahire Muhammadiyah 114 tahun yang lalu. Kok yo nganggo akte kelahiran barang nggih. Lah menika kangge istilahipun kangge gampelaken kula lan panjenengan menapa ngemut-emut saking menapa identitas saking gerakanipun Muhammadiyah linambaran kanthi surat Al-Imran di ayat yang ke-104 menika kala wau. Dados wontenipun wadah Muhammadiyah menika gerakanipun adalah amar ma'ruf nahi mungkar. Ingkang badhe kala aturaken wonten ing kesempatan dalu menika perkawis tigang perkawis bermuhammadiyah yang berkemajuan. Bermuhammadiyah yang berkemajuan. Kenging menapa menika perlu kawula aturaken bilih kula lan panjenengan dados warga Muhammadiyah menika kedah wonten
cirinipun secara khusus, kedah wonten cirinipun secara ingkang angka sepisan ingkang dipun wastani berkemajuan dalam hal ibadah. Ingkang angka sepisan ingkang dipun wastani berkemajuan dalam hal ibadah. Ngemotaken alitanipun kita rikala semanten. Salat menika dereng semakmur kados sak menika dipun tindakaken jamaah wonten ing masjid. Riyen dereng semakmur kados sak menika pengajian-pengajian gerakanipun luar biasa dipun umumaken lewat grup WA ngaten kemawon, insyaallah tingkat kehadiranipun menika kados wonten ing dalu menika. Menika menandakan bilih Muhammadiyah dalam hal berkemajuan di bidang ibadah menika estu saged kula lan panjenengan sami raosaken. Jaman semono salat niku do enek ngomahe dhewe-dhewe. Teng masjid tesih angel. Sak menika mboten namung mulangi pas subuhan kemawon. Insyaallah 5 wektu menika do sami dipun tindakaken wonten ing masjid, dipun tindakaken salat tepat waktu. Amargi wonten wilayah-wilayah tertentu menika salate niku sak nyandake. Engko bar ko sawah agek lekas adzan. Dadi ampun sok kaget mriko kok kudune ngasar jam 3, jam 4, setengah 5 kok lagi adzan ngasar umpaminipun. Ternyata menika dipun rumiyenaken tindak sabenipun langkung rumiyin ngrampetke gawean sik perkara engko salat 5 wektu sak tekane, sak nyandake ngaten menika. Lah menika ampun ngantos terjadi kedadosan menika kala wau wonten ing warga Muhammadiyah. Karena apa? Ciri warga Muhammadiyah itu dalam hal ibadah harus diutamakan. Mila dipun wastani ibadah yang berkemajuan. Ingkang suwanipun dereng mangertos ngilmunipun perkawis salat rawatib menika mbok bilih dereng dipun gatosaken. Wonten amalan sunnah ingkang dipun wastani salat rawatib, baik itu sebelum ataupun sesudah. Napa melih ngopeni salat sunnah ingkang naminipun zikir bare salat niku mawon pun boten sami telaten kok. Sing selak urusan gawean lan sanes-sanesipun. Ananging sak menika alhamdulillah kanthi pangertosan ilmu menika nalikanipun nindakaken ibadah dimanfaatke sing tenan kangge zikir langkung rumiyin. Insyaallah sampun sami lumampah karana menapa wontenipun gerakan-gerakan pengajian yang hidup, wontenipun gerakan-gerakan pengajian yang berjalan kanthi lancar, kanthi sae. Lan malih kaitanipun kalian amalan ibadah puasa umpaminipun. Zaman semanten
nalikanipun ngaji niku gur nek pas poso nggih Pak Bu nggih. Pas poso do mangkat nyang masjid niku mawon dibatasi engko nek ngantek imame niku kesuwen sing maca ayat surate biasane wis dicing kalih jamaahe. Wis sesuk aku ra mangkat nek ijik sikae sing imame umpaminipun gitu. Lah sak menika malah do sami madosi kok bacaan-bacaan yang bagus sanadyan to bacaannya itu lama do sami remen seneng. Karena menapa sampun mangertosi ilmunipun dan alhamdulillah itu kita rasakan di tempat-tempat ibadah yang menjadi binaan-binaan Muhammadiyah. Pramila monggo ingkang sampun lumampah kanthi sae menika terus kula lan panjenengan sami tingkataken supados estu salebetipun kita nindakaken ibadah yang berkemajuan menika boten namung menapa Bapak Ibu boten namung niku mawon. Ingkang suwanipun kegiatan wonten ing Masjid Puthuk menika mbok bilih pengajian rutinipun wonten ing malam napa? Wonten ing malam Senin. Alhamdulillah sakmenika meningkat wonten ing salat subuh dipun wonteni Jumat berkah napa akad berkah ya, akad berkah gitu. Alhamdulillah berjalan. Sanadyan to nggih nembe ningali king ketebian gitu. Ananging kula nggih pun nderek remen alhamdulillah gitu. Sing nggonku wae urung iso kaya puthuk. Lah ngoten nggih. Alhamdulillah. Pramila kemajuan dalam hal ibadah ingkang sampun sae menika monggo terus kula lan panjenengan sami ingkataken. Karena menapa wasiatipun Kiai Haji Ahmad Dahlan niku napa to Bapak Ibu? Kula jenengan niku kan ken menghidup-hidupi to nggih. Hidup-hidupilah napa Pak Bu? Nah, hidup-hidupilah Muhammadiyah. Jangan mencari penghidupan di mana? Di Muhammadiyah. Mila mirengaken menapa menika motivasi almarhum Kiai Haji Ahmad Dahlan menika ternyata menjadikan kula lan panjenengan menika supados dados tiyang sing ikhlas tenan. Gitu. Aja duwe pamrih apa wae sing supaya amalan-amalanmu kuwi mau ditampa kalih Gusti ditampa kalih Gusti Allah. Menika. Mila wonten napa niku ya sing dadekke semangate ngaji Persyarikatan Muhammadiyah niku menawi Bapak Dr. sinten niku Dahlan Rais menika nate ngendikaaken ranting napa Bu jenengan pun pirsa dereng. Nah, ranting ternyata itu penting gitu. Ranting itu penting. Terus malih cabang harus berkembang. Terus malih masjid napa Pak Bu pun pirsa dereng. Wah mengke nggih tombongan mengke makmur memakmurkan. Nah menika kangge pangertosan langkung rumiyin. Dados kaitanipun kalian ibadah dari Muhammadiyah harus terus berkemajuan. Sanadyan to anggen kula lan panjenengan sami
nindakaken amalan-amalan menika step by step, siji mboko siji di istiqomaise, ditelateni sing tenan, dirumati ingkang saestu supados dados amalan ingkang istiqomah. Lajeng ingkang angka kalih. Ingkang angka kalih menika berkemajuan dalam amal. Berkemajuan dalam amal. Lah pripun caranipun supados kula lan panjenengan sebagai warga Muhammadiyah menika estu-estu anggenipun nindakaken amar ma'ruf nahi mungkar menika estu-estu saged dipun raosaken kalian warga masyarakat, kalian umat, minimal umat di sekitar yang menjadi binaan kula lan panjenengan. Bapak Ibu ingkang tansah dipun rahmati kalian Allah Subhanahu wa taala, bilih ingkang naminipun kula lan panjenengan sami beramar ma'ruf nahi mungkar menika boten kedah wonten pundi Bapak Ibu? Anggenipun kula lan panjenengan beramar ma'ruf nahi mungkar kuwi ora kudu enek membar. Nggih napa mboten? Ananging kula lan panjenengan dalam hal beramar ma'ruf nahi mungkar menika estu-estu langsung dalam bentuk amal perbuatan ingkang swaunipun tiyang menika katakanlah bodoh, orang ngerti napa ali bengkong ngoten nggih. Ora ngerti ali bengkong, ngertine alip jejeg gitu. Jan aku ki ora ngerti ali bengkong. Muhammadiyah dengan kecerdasan, dengan kebodohan ingkang dipun wastani bodoh niku rak nggih kemungkaran to Bapak Ibu nggih. Nah, apa yang diamalkan oleh Muhammadiyah? Muhammadiyah menangkap dengan kondisi seperti itu, mendirikan sekolahan. Kangge napa? Nggih kangge mangertosi supaya ngerti ali bengkong menika kala wau. Menika dalam rangka amar ma'ruf nahi mungkar. Jadi amar ma'ruf niku ora gur ngajak enek nggon membar, ngajak enten nggen jero masjid mboten, ananging langsung dipun praktekaken. Dalam rangka kebodohan menika kala wau, kemungkaran dalam hal kebodohan menika kala wau kanthi melawan dengan cara mendirikan sekolahan. Nalikanipun ngadepi ingkang dipun wastani kemungkaran wonten nggen kemiskinan paminipun. Wonten nggen puthuk menika sampun dipun praktekaken luar biasa. Wau ketua ranting ngendikaaken ngumumke napa Bu? Ingkang kagungan barang-barang taksih layak jual. Ya contohnya TV sing wis ora kanggo ngoten. Ora kanggo niku mboten nate disetel ngoten to. Napa sing rusak? Nah, sing rusak niku dikilokke ternyata nggih tesih pajeng. Pit ontel sing wis ora digunakake, wis rusak, ternyata dipasrahke kalih pengurus menika mangke badhe manfaati. Lah menika menangkal kemungkaran-kemungkaran ingkang kados makaten menika kanthi solusinipun
kanthi jalan keluaripun menapa? Pemberdayaan umat, pemberdayaan dateng jamaah, pemberdayaan dateng masyarakat. Menika estu perlu dipun tiru kalian ranting-ranting sanesipun. Mila kula matur nuwun sanget, ide-ide yang sangat bagus menika. Ternyata untuk ranting yang lain menika nembe sebatas kepengin ning urung iso merealisasikan. Wong kula niku malah dingendikani Pak Warto dereng tang. Pokoke kuncine puthuk nika Pak, enten tiyang tiga. Enten tiyang tiga terus sekados ngaten menika. Pun enten cirine ki ya Mbak, ning mboten kula sebutke namine nggih. Pokoke sing rambutnya pun putih, terus jenggote nggih pun putih, niku pun jan petingan tenan niku. Piyayu tiga niku semangate luar biasa gitu. Ya Allah, nggih saestu kula piyambak ngraosaken gerakan-gerakan wonten ing Jatingarang menika. Pramila kanthi kesaenan-kesaenan ingkang sampun lumampah menika, mugi-mugi mangke saged nulari dumateng ranting-ranting sanesipun. Lajeng ingkang dipun wastani kemungkaran dalam hal ketidakadilan menika napa gur cukup diceramai mboten. Ketidakadilan menika kala wau dari Muhammadiyah ndamel cara ingkang supados saged ndamel saking umat saking jamaahipun menika kala wau estu saged sami rukun, saged sami kompak, saged sami saya saeka kapti ngaten nggih, sareng-sareng gumergutipun menika. Kados wontenipun bangunan napa Pak Bu? Masjid yang rencananya kelas ya, kelas untuk MI yang rencananya lantai berapa Pak Sur? Lantai 2. Alhamdulillah menika dalam proses, mudah-mudahan kanthi panjurung donga panjenengan, usaha panjenengan, ikhtiar panjenengan, tenaga lan sanes-sanesipun menika mangke enggal saged terwujud sehingga mangke saged kangge napa menika menangkal kaitanipun kalian kemungkaran ingkang estu-estu harus memerlukan solusi, memerlukan jalan keluar yang baik. Bapak Ibu ingkang tansah dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, lajeng ingkang angka 3 ingkang dipun wastani berkemajuan menika dalam hal napa malih? Ingkang dipun wastani kemajuan menika dalam hal berpikir. Ya, dalam hal berpikir. Dados menawi nggen Muhammadiyah menika dipun wastani ijtihad ngaten. Sing kira-kira ora gathuk karo nggen Quran lan ora gathuk karo nggon as-sunnah menika sami dipun menapaaken Bapak Ibu. Sami dipun tilaraken gitu. Lah menika terus kaitanipun kalian perkawis menika bisa kita rasakan. Saged kula lan panjenengan sami raosaken. Contone menawi wonten ngen Muhammadiyah di HPT itu tidak ada yang namanya napa sing diarani bid'ah hasanah ngoten nggih. Nah, tidak ada di Muhammadiyah gitu. Di Muhammadiyah itu murni dalam hal ibadah itu sing sumbere nggih saking Al-Qur'an kalian sunnah. Pun gondelane namung kalih menika. Perkara engko kok arep nindakake ning kuwi mau
ora dadi ajarane Kanjeng Nabi. Di Muhammadiyah tegas menika dipun tilaraken. Menika dalam hal berkemajuan dalam berpikir. Mila alhamdulillah wonten ing kegiatan Masjid Puthuk menika insyaallah perkawis-perkawis amalan ingkang boten dipun piwucalaken saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam insyaallah boten wonten gitu. Insyaallah gitu. Lah menika itu harus kita jaga betul. Menika contoh gampil malih Bu. Tahun 2027 mangke Muhammadiyah niku rak badhe nggadahi hajatan besar ingkang manggenipun wonten Medan Sumatera Utara ingkang dipun wastani muktamar. Muktamar niku dipun tindakaken 5 tahunan. Lah kebetulan pada muktamar ke-48 di Solo kalau wingi menika kan ditunda karena adanya COVID-19. COVID di tahun 2019 sing kudune ditindakke 2000 pinten 2017 ning diundur 2 tahun sehingga menjadi tahun 2027 untuk muktamar berikutnya. Nah ternyata dereng muktamar kemawon pun enten ingkang naminipun lobby-lobby. Lobby-lobby niku no. Lobby-lobby niku pendekatan. Wong jenenge tingkate dhuwur nggih, tingkate pimpinan pusat ning kejadian-kejadian semacam itu biasanya malah ora terpilih. Contohnya napa? Contohnya aku sok mben pilihan saiki wis di napa niku dicarani. Dicarani niku langsung ke cabang-cabang arep menehi duit. Nah, biasanya hal-hal seperti itu malah terpental. Mboten napa niku? Akhirnya malah mboten terpilih gitu. Itu sudah sering terjadi di Muhammadiyah ning sing tingkat pusat mereka. Sing terpilih niku nggih malah sing resik-resik. Lah saeba kaya ngopo? Praktek-praktek seperti itu iso ditiru karo nalikane arep pilihan lurah. Pilihan lurah kok ora nganggo duit ngoten saya sing maju nggih kathah. Mriki tesih dangu ta, Bu? Tesih gitu. Nek cara pilihane niku kaya model Muhammadiyah niku penak gitu. Penake pripun? Ya wis engko sing terbanyak ijek dimusyawarahkan tim 13 kok gitu. Ning nek nggen lurah rak mboten gitu. Ranting mriki rak nggih mboten gitu. Sami mawon kalian cabang nggih semanten ugi. Menika kangge pangertosan dhateng kula lan panjenengan sehingga menghasilkan dari hasil pemilihan itu, dari hasil hajatan itu ya wis bariki adem ayem nyambut gawe bareng-bareng untuk kemajuan Muhammadiyah, untuk kemajuan umat yang menjadi binaan kula lan panjenengan sami. Bapak Ibu ingkang tansah dipun rahmati kalian Allah Subhanahu wa taala, wonten ing Al-Qur'an surat As-Saff di ayat yang keempat panjenenganipun Allah Subhanahu wa taala menika paring pangandikan, innallaha yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'anahum bunyanun marsus. Sak temene Gusti Allah niku remen
Nresnani dhateng tiyang ingkang sami berjuang, tiyang ingkang sami berjihad wonten ing marginipun Allah kanthi barisan sing tertib, kanthi barisan sing teratur, kaya dene dipun gambaraken kados dene bangunan sing kokoh. Lah menika nek arep golek berhasil gerakanipun kula lan panjenengan, estu panjenenganipun Allah Subhanahu wa taala menika sampun paring piwucal dumateng kula lan panjenengan ingkang kasrat wonten ing Al-Qur'an surat As-Saff di ayat yang keempat. Gusti Allah menika remen dhateng kawulanipun ingkang sami berjuang gitu, ingkang sami berjihad, ingkang sami ngedalaken tenaga, pikiran, bondo lan sanes-sanesipun menika ditata sing apik. Alhamdulillah kala wau sampun wonten laporan hasil kegiatan napa Pak Bu? Sedekah rasa setiap bulannya untuk kebutuhan ini ditasarufkan ke ini dan lain sebagainya. Menika luar biasa. Menika ingkang dipun wastani anggenipun sami berjuang ditata tenan, terbuka, transparan, wis ora enek sing neka-neka. Masalahe napa? Nalika panjenenganipun Mas Miyanto dadi ketua ranting niku nggih pancen dikersake. Mas Miyanto ora adum duit. Mula nalikane nggadahi ide-ide gagasan-gagasan niku nggih do disengkuyung, butuhke duit ya do urunan, butuh tenaga do sami gumregut lan sanes-sanesipun. Menika menandakan bilih kula lan panjenengan insyaallah mengamalkan apa yang menjadi firman Allah menika. Sedaya dipun tangani kanthi tertib, kanthi teratur, perkara duit enek sing ngurusi dhewe, perkara catetan enek sing ngurusi dhewe, perkara hubungan-hubungan mencari bantuan wis ana bidange piyambak-piyambak lan sanes-sanesipun. Monggo sedaya menika kula wau kangge ndadosaken semangatipun kula lan panjenengan dalam rangka beramal soleh supados kula lan panjenengan saged beramar ma'ruf nahi mungkar ingkang estu-estu saged kula lan panjenengan sami wujudaken di tengah-tengah masyarakat, boten namung kula lan panjenengan ngendikan wonten ing mimbar ananging saged kula lan panjenengan sami praktekaken sehingga kondisi-kondisi ingkang boten sae menika saged kula lan panjenengan sami dadosaken perhatian kita sehingga permasalahan-permasalahan menika kula wau saged wonten jalan keluaripun, saged wonten solusinipun. Allahumma amin. Mbok bilih ngaten sampun wonten tengara titit ngaten to nggih. Jam 09.00 niku nggih pun cekapan gitu, boten sah dangu-dangu gitu. Pun setengah jam niku insyaallah pun kathah gitu, pun kathah. Dangu nenggane kalih ngisine insyaallah. Jenengan insyaallah ngempale kala wau jam pinten? Ba'da Isya. Sak menika jam 09.00 insyaallah sing enten dalem umpamane tesih sing wujud daharan tesih saged didahar. Nek ngantek-ngenteni sesuk mungkin ndak basi ngoten nggih. Dados boten kepikiran malih. Ngaten kirang langkungipun nyuwun pangapunten, mugi-mugi sekedhik ingkang kula aturaken menika kula wau saged manfaati dumateng kula lan panjenengan lan menapa ingkang sampun kula lan panjenengan sami tindakaken mugi dados amalan ingkang soleh tansah pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.